Adipati Indra Bilawa. Paring pandika Kamas Pati Indra. Apa adet sabuing para kadang sewu negara kamak kumpul ana ing Kabupaten Indramayu. Ing kene pun kakang kepengin mangerteni apa kinantenan Basuki Swaniro Yayi Indraloko ana ing Indramayu. Kamas Pati sembahan kula Kamas. Pikantuk pangestunan dalem alis dereng sambikala lampah kula ninggalaken wonten ing Kuningan tumuju wonten ing Kabupaten Indramayu. Namung sumeng kula yo katur kesuk dalem. Dak tompo mung puja pangestunipun Kakang Tampanono Yayi Indra Bilawa. Kula tampi asta kalih kula pundi kadosa kula mundi jimat. Dikepirak kili disik pun mluku. Ngestaken dawuh dalem. Yayi Limansit Dawuh katimbalan Kang Masipati. pangestuku ditampani. Anggen ing pamundi mugi dadosaken jimat paripik dayan kula ing kasadesan. Oke boten katalupan pun kadang Indra dene Limanseta ngaturaken sembah pangabot mugi ojo. Dak tompo awong puja pangestunipun Kakang Kebak Tampani lan Lenggau isih penak. Ngestake dawuh. Kabeh para adipati sewu negara kang padha sepuh. Pangestuku ditampani. Sanget anggen kula nampi muga dadosaken bingahipun manah kula Kanjeng. Ugi mboten katalumpen. Wis ungkem kula ugi katur Kanjeng. Dak tompo lungguhmu dikepenak. Namung mangestaken dawuh. Indra Bilawa Sabda timbalan kula Kamas Pati. kadoparan pawartane ing Kabupaten Kuningan Yayi. Saklaminipun kula jumeneng wati wonten ing Kabupaten Kuningan. Kawula wonten ing Kuningan dal sakmangke sami hayom payem tentrem gemah pipah kula grawe. Boten wonten kekurangan sandang pangan sarta papan. Sedaya kala wau namung panggula mentah kendhangan yen kula mubengaken prodhanipun pemerintahan wonten ing Kuningan Kamas. Nilakake bungah lan rasa mongkok dening atinipun Kakang Sradanto siramu adipati kang isih muda tumaruna ning tanggung jawab marang kewajiban bisa mulyakake kawulamu ing Kadipaten Kuningan. Limanseta Dawuh katimbalan Kang Masipati Indramaseta. nulat marang Pakartini kadangmu sepuh Indra Bilawa kepriye Kabupaten Cirebon. Kang Masipati ing ari panenggan puniki dening Kabupaten Cirebon kahananipun boten sanes kados dene wonten ing Kuningan. Sedaya para kawula sami rukun, sami hayom-hayem tentrem malah kapala dening murah sandang papan ing sarsopan. Menika dening ingkang dados tulodo nggih panjenengan dalem minangka kula jejening adipati wonten ing Kabupaten Cirebon. Yayi Limanset Nggih, Yoto yen to Cirebon ora ana kawula kang landang ketingkrangan madune wangunan hangedap-edapi hangungkul-ungkuli iku pratondo kowe adipati sing bisa ngayemi marang kawulamu ing Kabupaten iki. nggih menika ingkang kula wentah sinten yen boten panjenengan kakang kula. Yayi Indra Bilawa lan kowe Limanset Wati sembahan kula inggih tinimbalan. mbok menawa nuwuhake tandha pitakon ing jroning atimu
Ini kabeh para adipati sewu negara tak kumpulake ana ing Kabupaten Indramayu. Yang sak mestinipun getap saha tratap pilih kula katinimbalan minggah wonten ing Dakuloyo ing Kabupaten Indramayu. Duh Kang Mas, liripun wonten wigatos menapa? Napa to wonten sambung dhateng kapribaden kula Kang Mas? Yai, dina iki pun Kakang bakal sarembuk lawan sakabeh adipati sewu negara. Ing kono uga pun Kakang bakal paring dawuh marang kowe kabeh. Kowe ngerti? Wis pirang-pirang taun lawase nggonku jumeneng adipati ana ing Indramayu. Ibarat ketimbangan sing jomplang. Mergo kowe ngerti? Amparing kaprameswaran Indramayu isih komplak. Durung ana wanita kang pinangka prameswari. Ing papan kene pun Kakang penginake yen to pun Kakang bakal dhaup kan salah sawijining wanita Yai. Kang Mas Jimat kula sampun dados pengantu-antu Kakang Wati Sewu Negara. Benjang menapa Kang Mas Hendra Sumo ingriku badhe mesaken wanita kinawi dados garwa prameswari. Rak ngono ya Inggih, Kang Mas Jimat. Ati kowe kabeh padha sarujuk yen to pun Kakang enggal palakrama. Loh, kula menika sampun gadang-gadang jajaring adipati dereng cakap, dereng wangun, lan dereng pas yen dereng handar iki karo prameswari mekaten to. Iya. Kang Mas menaipun keparaken menika kadang bali nyuwun pirsa. Menita wonten titian wanita kinarya dados garwa prameswari panjenengan. Wanita kula saking pundi lan sinten ing dados asmanipun Kang Mas? Yai Hendra Birawa lan kowe Iman Seto. Imen Indramayu sansaya kuncara lan kencar ngawibu. Calone pun Kakang ora wanita pidak pejaraan ngono ora. Isih turasing kesumo rembesing madu. Putra Nalendra ing Majapahit, putri Sekar Kenongo. Kang Mas Wati kadang kula sepuh saha sesembahan kula. Yai Hendra Birawa Menapa sawan panjenengan pinggalih yen panjenengan menika badhe ngesaken dhateng Sekar Kenongo kedaton wonten ing Majapahit. kabeh tak pikir mendah kaya ngopo Indramayu. Yen to aku kelakon dadi mantuning Ratu Majapahit, Yai. Kang Mas Wati saklimah tembung dika menika ngrasmu dhateng batos kula. Pun Kakang nyemu kelawan siramu. Kok siramu bisa kondo yen to pun Kakang nyemu kelawan kowe. Kepih saking Kabupaten Kuningan tumuju wonten ing Indramayu kula namung badhe paring pakabaran dhateng jandika sadukapan malih kula ugi badhe palakrama Kang. Kowe uga bakal palakrama. Yai, pun Kakang sarujuk, pun Kakang bakal nyengkuyo. Lamun to kowe pengen palakrama. Kang Mas ning emalipun saha elok ing benjang badhe kula rasuk kinarya dados karo prameswari kula ugi Sekar Kenongo kedaton Majapahit. Sekar Kenongo. Nuwun sewu Kang Mas Hendra. Iwan Sito, Semanten ugi kula menika kalebeting dening Kakang Muda. Tebih saking Kabupaten Cirebon. Sowan wonten
sepisan kula ngaturaken bekti dhateng panjenengan alam ingkang kangka kalih kula ugi badhe ngaturake dening kekabaran jejering Adipati wonten ing Cirebon rumas kula dereng cangkem yen to kula dereng handharti sarwa prameswari ananging ing ari palgan kula menika ugi badhe palakrama Kowe go bakal palakrama ya. Kiai Indra Lok Limanset Jur sapa calon bojomu kang bakal mbok ajak ngembat negara ana ing Kabupaten Cirebon. Pawestri menika sampun kula kadang-kadang ngantos kula bingung paribasan awan ora doyan mangan yen bengi turu kula tansah krisikan dene pawestri menika boten wonten sanes putri Mojopahit Sekar Kenongo. Sekar Kenongo ki katresnanku sak ngapan meneh dak sekaki aluhur minangka karo Prameswari. Yen to Sekar Kenongo menika kastresnane panjenengan nek kula sampun ngertika yen kula kadang-kadang minangka calon garwa Prameswari kula mung Sekar Kenongo menika Hendra Birawa Kang Mas Indra lan kowe Liman. Kena kowe palakrama untuk daup karo wanita. Ning aja Sekar Kenongo mergo apa? Kuwi calone pun kakang. Pun kakang dhisik sing daup. Besok kalangan pun kakang wis kelakon. Daup karo Sekar Kenongo kowe kena nusul. Kepengin duweni bojoe Kang Mas Wati. Gemalah kosong wangsipun. Nak dikong mermosi kadang kula sepuh. Kersa dikualah langkung rimen kula yang palakrama. Dados garwanipun Sekar Kenongo Dhateng Mojopahit. perkara wong omah-omah iki ora kudu kalah lan menang. Sing tuwa dhisik lagi sing nom. Dadi kowe kudu ngalah. Kowe kudu nglendono pun kakang sebab rapi. Nuwun sewu Kang Mas. Yen to bab perkawis dening kerajaan pangkat kula kadang muga paribasan kula saged nulungake. Ning bab perkawis dening garwa Prameswari lho nuwun sewu kula kadang muga panjenengan menika kadang kula sepuh kedah ngalah kali semuda. Indra Birawa lan kowe Limansit wis dadi anteping ati. Entengake patiku yen ora kelakon dadi bojone Sekar Kenongo. Semoro kosok balen. Ora ana wanita sing dak tresnani mung kajaba Sekar Kenongo. Kalamun aku ra lakon duwe bojo Sekar Kenongo kedung pati Boten mung panjenengan kula gedhe Yen to pancen kurang Gustawi dawuhe pun kakang. Pun kakang bakal tegal karo kowe kabeh. Kang Mas Wati Indra Sumu. Kiai Limansit kadang. Wong sak kadine panjenengane mung nyawiji kepengin duweni bojo Sekar Kenongo putri Mojopahit. Kamangka kowe kabeh salah siji wati. Bisa golek wanita sak akeh-akeh uga luwih ayu tinimbang Sekar Kenongo. Paibalki para Patisawur negara kuwi rebut balung sing tanpa susun. Sing tegese Sing dikersaki Sekar Kenongo. Apa pancen sedaramu latih tinemu Sekar Kenongo? nggih babar pisan kula menika dereng nate kepanggih dening Sekar Kenongo. Semanten pindah gawas. Napa sampun pindah nggih dhateng Sekar Kenongo? rupane wae durung ngerti. Amung pakabaran. Mila menika kula ugi dereng saged pindah nggih dhateng Sekar Kenongo. Kula suwun kanthi sanget para bandangan Wati Sawanegara
Pedal sak mangke sami-sami minggah wonten ing Datraya Mojoe. Sami-sami nglamar. Umpami kula bising ditampi. Nah Mas Indra Sumo. Iman Seto angen gono winangka dados pikiripun. Lah nek saupo aku sing ditampa. Menawi digoyang kutampi, kula lega, niula dados ngirit jenengan. Ini semanten ugi kula. Yen to kula ditampi dening Sekar Knowo napa panjenengan kekalih badhe angon kono dados pikire kula. Trimo dadi pemimpin. Kula dherekaken. Nek pancen kaya ayu. Kabeh para adipati sewu negara. Sikepe gegabang satu kupe. Uga rampen uga. Tedhake moco pait. Lamar kau Sekar Knowo iki. Prajurit. Ayo dereke mengkono sak jambare pasaran. Tapake kabeh uga rampen. Ayo, melu aku. Oh, Wis pita man wis pita man dhewe wis saupama aja leren ya mas ya mas aja